sana. Lengit di jalan Mang Yana, Yana Suparlan, Yana Suparlan, Mang Yana. Lengit di jalan. Masuk kerang mancing ora los blas bro, cah cilik wae lo mancing, kowe ora mancing. Alah mosok kowe karo cah cilik lo iki lo mancing lo masih kentek kiwak lo, kowe gerangan tuwean wis do kerja ora wani mancing. Alah ora los blas, nek ora wani mancing ngegodas. Masa kalau cah cili iso mentiung kaya ngono lho Mas. Delok niku cah cili iso mentiung kaya ngono. Halah, no biyong wengi bapa angkasa Ibu Pertiwi. Engkang mendhet wahyunipun dinten Senin Legi adamel kintun doa dumateng roh arwahipun Mbok Supina ingkang sampun wangsul dumateng ngayunanipun Gusti Allah. Mugi-mugi Mbok Supina sageta padhang dalane jembaro kubure diakuwa marang Gustinipun lan sageta dados umat sejatining Kanjeng Nabi Muhammad lan dipapanake wonten swarganipun Gusti Allah ingkang sami. Sampun kula nyuwun matur dumateng para sepuh miwahanem ingkang sami katurang riki sedayanipun. Mboten kesupen dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang tuhu.